gila. Siapa? Jaga. Bleh. Tenanan porai. Direpet senat bleh. Direpet senat. Soalnya motormu momot nang kono. Motormu momot nang kuwi. Masam ngiyak. Iki panen sawetan. Ngopo dikenekno? Ngopo ora dikombi regane? Sawah ki kopi dhewe iki kopi di blower dhewe cah mergo ning sawah kono tuwane ora padha ono sing ijo sing tuwa maneh dikenekno ya nang Lo si kilo mas topik dulu, tadi ya. Kilo mas topik tadi ya. Iya nang. Ayo cuk. Ayo cuk. Bayi nang. Cuk ya. Apa nih? Sahabat gue yang ini sih. Cuk. Tang ojek. Wah, wis bar, Bang. Ya, Bang tak bisa. Kayak ngusung. Disung ini santai sesuk nah. Saya tak anu kowe. Gemes malah. Alah parani terus ah. Dan lho. 0,5. Aja. Loh. 1 2 3 perbedaan nih. Ayo nah. 1 2 3 Engko nak elik video. lah.